injing nggih, sugeng injing. Ya 00.18 ini. Nggih, siap. Kinten-kinten damel monggo jumeneng piye mawon. Nggih. Kula tak temper ngomong nggih. Ngoten ah. Nggih. Oh, nggih pun ngoten nggih. Anu Mas, mesisan. Mesisan bablas. Bablas rana mulai. Oh, nggih. Tiwas cuma Dua aku kan cemok tuwa ora balik cemok kapan cemoki. Hah? Jarene jembak-jemoki. Ora, jumuk-jumuk iki. Oh, krungu jemok-jemok iki mau gak tau cemok. Salam saya. Oke, makasih, Mbak. Terima kasih. Salam pun Bapak ya, Bu. Nggih. Nggih, sehat selalu. Sisan iki pinggir dhewe iki jane lanang apa wedok nggih, Mas? Siluman niku sinten siluman. Tapi iki ayu banget. Oh, nggih. Ya Allah ganteng enak. Iki sinten? Putra kula niki. Oh walah, ya Reza bapaknya anaknya. Siap salam nggih. Nggih. Nggih, siap. Dihubungi deh. Nggih. Cek. Salam nggih. Iki jane nek gawe panggung ki jane kurang tepat, Mas. Wayahe iki ora ngene iki. Pripun? Iki lengge panggung ki lho wayahe ora ngene iki. Nggih, sarine wau kan kalangan kalih pager, sarine kan sap. Aku ndak penak malah nglangkai Mas bapak-bapak Apa ningali situasi dan kondisinya. Nggih, ngapunten nggih Pak nggih. Anu wayahe jane iki manggunge iki didelani dhuwur. Oh, terang. Monggo, damel lagu napa gede. Padang kuning napa gelang alit? Nggih, miturut harga mawon ya napa? Gelang alit mawon nggih. Nggih. Niki nyembadani gelang alit. Nggih. Oh, nggih. Iki minangka lagu terakhir kula sarombongan ngaturake panuwun. Nggih. Saged sarengan kalian panjenengan. Nggih. Nggih, pun lali nggih tetep ngaturake panuwun tumrapikan kagungan kaca. Nggih, Nggih. napa? Napa ne? Pamundutane pun pasrah jenengan mawon nek perkawis lagune. Damel napa? Oh, niki wau wonten sing nyuwun lewung. Persentasenya kathah sing nyuwun lewung. Tapi cara samboyo. Oh iya. Saya suka niki lewung samboyo. Nggih. Niki wis sudah ada energi belas iki. Lewung versi Nawalaras, versi Madanala. Oh iya. Monggo. Penting rotong. Sampai berjumpa kembali. Amin. Mugi-mugi jenengan sehat selalu. Amin. Panjang umurnya. Amin. Semoga bisa ketemu lagi. Siap. Mbak Sinan terima kasih. Nggih. Budalang terima kasih. Kita Bersari Nawalaras. Semoga Oke. bisa berjumpa kembali. Amin. Matur sembah nuwun kagem para musisi dan juga pengrawit ngapunten Mbak Niken tasih ajar nggih. Ngapunten sanget nggih Siap, Mas. nggih. Menawi enten klentak-klentuk itune kula nyuwun pangapunten. Nggih. Nggih, maaf ya Mas. Siap. Dah. Oh, Maaf. iya. Bapak pamit nggih Pak. Udah. Nggih. Sampun nggih Mas. Siap. Nggih. Hati-hati di jalan. Nggih, terima kasih. Jroning suka kudu eling lawan Mas padha nduk. Ya apa ya. Ayo nerusno lelakone awake dhewe. Ayo lemut buka putren. Sadurunge dibukani kelawan bendaramu ayu. Yen kaya mengkono ayo takutno alon-alon yo.
Gantian. Makasih ya. Ulap loh, ulap. Ah, ganti. Itu yang dirasakan. Aku sampai kok buat. Sampai ya. Aku main lurung Mbak Niken. Oke, pas aku Mbak Niken. Lurung aku mau. Pada tuh bateraimu. Bateraimu entek loh. Entek bateraimu loh. Awet dah. Langsung meripat. Full. Parkirnya ini tuh. Lo perapatan ngono kok. Ya, Mikir kak. Amet mikir kak. Stepin seneng kecil. Stepin. Bos. Minggir kak. Rakit tok belas iki. Belas kok dicolok yo lha kok. Terlalu di kamu sih. Iki gelap-gelapan mana niki? Udah. Ya iki nyaput iki. Itu menit iki apa iki? Oh iya. Kudune nutup-nutupi tambah. Produk berapa? Kok cepet iki? Oke. Aduh, kecepet. Kita belas kok. Peteng dong aku. Aku ya konah. Ya dikane to, Andre. Ya, itu kono. Kita bayang-bayang gitu.
Nanti ya. Belas lagi tok. Guys, kita center. Montarnya anyar ya. Enggak. Enggak. Pas iki lapangan polisi kan? Bahaya ndak lagi malah. Ya, esok ngawi tak tot nih. Apa ya? Ketok iki dibuka. Mustakamu. Berarti ya. Oke ya. Jangan ada tujuan. Ken nunut. Ken nunut. Ken nunut. Aku tanggamu. Bos, nah diupload bojo upload carry kalah bos. Bosmu tuh. Ini bakalan tak bebas. Begini bakalan tak manusia. Lu suke pembenda supan gawa limono ngendi. Nanti siramu duwe kekarepan kaya ngono. Ora salah, ora bener, bajike kudu tak ikut, gedene arep tak lakoni ben gawa limo. Aryo. Jane kediri tak syuting bae ben joget ben. Ono. Wadyane alun-alun duwe kewajiban ngreksa negara ngamarta. Mbok menawa ana wong liya braya kepengin kanggo gawe katentremane negara ngamarta. Adat tata wajib kudu manekno. Yen tak rasa sekabat Bratawasesa ora duweni kekarepan becik tumrap negara ngamarta wajib kudu tak balik belum. Aduh kocok ana barang. Ojo melu celeng ke Baladewa. Siramu ora usah ngalang-alangi aku, ora usah ngeridu lagune sekabat Bratawasesa. Becik nyindu. Oke. Ayo. Oh, Allah. Kenceng tekade Gatot Kaca. Ngukui arep ngreksa negara Ngamarta.